Halo Mas, piye? Wah, kok sih Mas, aku bisa kerja iki kok tak kabari wae yo nek wis tekan omah. Mas yo wis yo. Kamu tadi? Sopo, Pak? Sembuh kayak sopo? Jadi ono ya? Mobil kowe. Iyalah, nganggo mobil masuk aja nyewa iki. Mobilmu iki. Yo. Wah, keren to. Hei, andale. Ya iki remuke. Wah. Remuke iki digas 80 hajar no. Ora apa-apa mobilku remuk sepenting atiku ora. Masuk. Sukses kowe saiki. Sik. Ngene. Piye ngene. Kowe iki nek teko mesti ana butuhe. Ora ngono ya, Bro. Aku ditinggal karo yayangku e. Kok iso? Aku sapa hubungane karo mobilmu, Nyok? Ya aku ora trimo lah, lanangan kae sugih sing iso tuku mobil. Ambok kira aku ora iso tuku mobil. Padahal aku wis memberikan dia segala-galanya. Wah. Segala-galanya lho, we. Kowe aja sok romantis nek mung ujung-ujunge tragis. Aja pernah ngakin ke awakmu dhewe nek dek iki sesayang karo kowe. Alah. Awakmu sombengal ya. Menyek wae iki biyen senenge nyek. Iki kira alemu ya, mung ora iso ndodok aku. Lulu. Piye kondisine bapakku? Masih belum ada perubahan, Mas. Loh, tapi obatnya masih diminum toh? Minum obat masih rutin. Tapi kemarin udah mau habis. Belum lagi bapak juga mesti kontrol ke rumah sakit, toh. Piye kabare Putri? Alhamdulillah, apik. Saiki dhek kerja ning swalayan. Wah, ya apik nek ngono. Tapi ya gitu, Mas. Bapak tuh nggak kerso dirawat di rumah sakit. Kita juga nggak punya uang. Udah toh, Put. Yang penting sekarang itu kesehatannya bapak. Masalah biaya insya Allah masih bisa kita cari. Nanti habis ini kita mampir apotek, kita beli obat buat bapak ya. Nggak usah, Mas. Malah jadi Mas Aryo yang beliin obat. Udah, nggak apa-apa. Kelingan, Ra. Zaman di sini, Ade mubeng-mubeng turun dalan. Taruh ngombe. Wah, syahdu tenan. Tak akah, ke. Wah. Loh. Ini kenapa ya, Put? Kenapa, Mas? Se. Kamu tunggu bentar ya. Iya. Wal, kewer. Aku sudah mabuk. Weh, arapi, weh. Yo. Kerja tak tekuni, duren saiki tak kurangi. Muga-muga tahun ngarep dek tak imami. Alah, omonganmu rasa sok manis. Lambemu kok dirubung semut. Ruh. Iya, Pak.
Oh iya, ana panggilan mobil mogok ning daerah Bugisan. Bugisan nggak ndi? Kuwi lho, loro omahe Pak Pri sing bawa mie godhog. Oh iya, iya. Berarti aku. Ah. Siapa? Beres. Serloket tak, Bu ya. Oh. Karo gambar mobil e. Beres. Siap ya, karep ya. Oke, Bro. Oke. Okay. Ya wis, nek ngono aku ya melu pamit. Cek ya. Siap. Wek. Pagi. Taman dembae kowe iki. Eling. Aman. Untukmu gabres. Ben. Yel. Hati Vic. Yo. Nunggu siapa tuh, Mas? Iki loh, bengkel langganan adik Bapak. Paling bentar lagi datang. Lah, iki bengkelnya. Kamu tunggu bentar ya. Iya. Pripun, Mas? Hah, iki ngerti-ngerti mati, Mas. Padahal wingi rapopo. Njuk tak starter meneh ra iso, Mas. Oh ya wis, Mas. Tak cekin riyen. Oke. Buat di starter, Mas. Iya, Mas. Mas, bis ditunggu. Wah, patah nih, Mas. Iya, Mas. Nek ngene iki pergo apa ya, Mas? Iki kan kabelnya ono sing pedot, Mas. Sementara wis tak akali nganggo kawat. Oh, iya. Tapi nek luwih apik, mau dikonek bengkel ya, Mas. Oke, Mas. Saya ingin jajal coba di starter meneh, Mas. Oh iya, Mas. Mas, guys beres. Tapi mesinnya sudah dipateni. Oke, Mas. Ben akhirnya ngisi di sini. Mantap nih, Mas. Oke. Sampun, Mas. Wah, karetnya getas, Mas. Atau susah njaluk ganti. Ya wis lah, sesuk tak ning bengkel ya, Mas. Pinten, Mas? Atau seket wae, Mas. Iki, Mas. Waduh, Mas. Sing pas mawon. Tak harus susuke. Walah. Wis, sik ya, Mas. Iki. Put. Jadi seket ana rapot. Niki nggih, Mas. Matur nuwun, Mas. Kula nggih matur nuwun. Sami-sami, Mas. Nyuwun. Antos-antos nggih, Mas. Nggih. Gimana, Brehet? Cabutan wae radiator itu, kone sopot, gue nonton radiator. Iya. Nah, gue ingin main buka toh, juga kunci 10 ya. Iya, siap. Nah, copot wae.
aja. Ya. Nih, garapannya. Aman, Pak. Wes. Apa masalah listrik? Oh, karo kabel nek pedot. Oh ya wes. Kuwi mobil iki dik dirampungke ya. Soale sesuk rusak cukup ora sing duwe. Siap. Beres ya. Nggih, terima kasih ya. Monggo. Masuk duluan aja ya. Aku ada telepon kayaknya orang rumah. Oh, iya. Halo, Dek. Halo. Piye, Mas? Lagi neng ndi? Iki ning dalan arep bali. Aku arep mampir rumah. Alhamdulillah iki aku oleh rezeki. Iso nggo tambah-tambah tuku obate Bapak. Ora usah, Mas. Aku wis tuku obat. Kuwi duitnya disimpen wae ra apa-apa. Walah. Ya wis. Tapi aku tetap arep mau rumah engko. Pengen ketemu bapak e. Rasa, Mas. Ora penak mangan karo bapak. Lho, ora penak piye? Mas, wis yo, mengko tak kabari nek wis tekan omah iki aku isih ning dalan soalnya. Ini biasa nih. Oh iya kan wis tak Sherlock to. Oh, kowe kan wis tak Sherlock. Kafe Klondalan iki lho. Wis tak Sherlock to kowe. Ah, kan kowe mau garek rene ae. Lho wo. Lho, Maya. Wis tekan. Di. Kowe Kang. Wih. Wah, iki Mas kok biasane. Lah biasane iki. Iya, siap. Wah, oke, mantap. Aman. Aman iki. Put. Ah, jos. Susuke, Mas. Pengen kabeh susuke. Siap. Yuk. Hati-hati. Wah, kacau. Lewat. Wah, iki. Wah. Halo, Dar. Dar. Gawat. Pelik iki. Mantap nolak.